Sugeng enjing para pamirsa, pepanggihan malih kalih kula Mairisa Dina Pratama wonten ing pawarta anyar Selasa 24 Oktober 2023. Bocah kelas kalih SD ing Gresik wuta amarga disunduk nganggo tusukan bakso. Bocah kelas kalih SD berinisial SAH wuta mripat tengene amarga disunduk seniore nganggo tusukan bakso. Bapake SAH Syamsul Arif ngungkapake pelaku sing dicurigai minangka kelas atas adhedhasar pengakuan anake. Kedadian iku viral ing media sosial Kecamatan Megati Gresik, Jawa Timur. Kedadian kuwi tanggal 7 Agustus 2023 ing sekolahan korban yaiku SD Negeri Kalih 36 Gresik. Korban usianipun 8 tahunan. Pelaku njaluk duit marang SAH nanging SAH ora menehi. Banjur pelaku nyunduk mripat tengene korban nganggo tusukan bakso. Adhedhasar cerita SAH Syamsul Arif ngandharake yen pelaku kerep nganiaya anake ora sepisen utawa kaping pindho. Sautara kuwi dinten Setu 16 September 2023, Unit Perlindungan Wanita lan Anak PPA ngumpulake barang bukti lan informasi ing lokasi kedadian. Tim investigasi wis mriksa 4 saksi babagan kedadian kasebut, kalebu njaluk informasi marang korban babagan kronologi kedadian kasebut. Saka informasi sing diperoleh, kedadian kasebut ditindakake dening senior sekolah liya. Isih perlu diselidiki meneh, serangkaian proses penyelidikan bakal terus ditindakake, ujare Kasatreskim Polres Gresik AKP Aldino Prina Rohan. Cekap semanten pawarta dinten niki pepanggihan malih kalih kula Mairisa Dina Pratama wonten ing pawarta anyar Benjang. Sugeng enjing para pamirsa.